kakang adipati mugi dados ing kawiningan dening ngatasipun rikelenggan sak mangke sanes pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning pasewakan parandene ripaduka nglempahaken sangganing Puranayaka Punggawa miwah ngrawuhaken jengandika kakang adipati ing rikelenggan sak mangke badhe wonten kalih perkawis ingkang dados penggalianipun ingkang rayi pramila sru sanget pengajeng-ajeng kula dumateng rawuh paduka kakang adipati mugi keparenga paring kali damar dhateng manahipun ingkang rayipun Pandhu kakang adipati yai kadhangipun kakang aja nganggo rigo lan pekewuh lan aja sangga runggi apa kang dadi ruwet rentenging penggalihmu wedharna marangpun kakang Destarata kang bakal mbabati rungkut ngobori peweteng penggalih yai Prabu Pandhu kawula nuwun inggih bab ingkang sepisan inggih menika anggen kula sampun kasembadan mituruti panyuwunipun Yayi Dewi Matrim duk nalika ngidam-idam kawuryan kepingin nitih Lembu Andini titianipun Sang Hyang Kirinata dinten sak mangke sampun kasembadan lan panyuwunipun Yayi Dewi Matrim wau ugi sampun kaleksanan wis kelakon inggih sampun panyuwune garwamu wis tok sembadani. Lah kok Siadi isih susah kuwi menggalih apa? Nuningge. Nalika Sang Hyang Bathara Guru maringaken ngampil Lembu Andini dhateng kula. Mawi srana pitumbasan ingkang saknyata mboten enteng sangganipun. Lho, pitukane apa Yayi? Lembu Andini kalilan tinitian dening Yayi Dewi Matrim nanging benjang wangsul kula. Dhateng ayunanipun Gusti kedah purun kacemplungaken ing neraka jahanam menika Kakang Mas ingkang tansah ngelam-lami dhateng manah kula. Gusik. Nanging pitukon mengkono mau ora wis mbok saguhi to, Yai Prandhu. Nenggih sampun Kakang Mas, Yai Prabu. Munggo ing Siadi jejering Nalendra Gong Binathara tur trah sabda warga kudu netepi tembung Bawaleksana sarta ngantepi sabda Brahmana Raja. Sabdaning Brahmana pangandikaning Ratu Mono sepisan dadi ora kena lincat lan ora kena uncat. Kabeh kang wis kawiyos ing lisan kudu kalaksanan. Apa meneh kesaguhamu mau tumuju marang para Jawata. Aja nganggo walang tumelih dia. Aja nganggo walang ati lan aja ragu-ragu. Mengko mundhak nyudakake kawibawan ngendhone kasatriyan wusana ngedohake kabegjan. Kula ninggi. Ing mekaten Kakang Mas dinten sak mangke saderengipun kula nampi sabda pangandika paduka tasih ketingal goreh orongeh raos sing manah kula Kakang Mas ya senadyan kudu nyabrang segoro geni upamane gandheng kabawa wis dadi niatmu mituruti panyuwuning garwa kandha-tandha saged pecah saking bungkus malah sampun kasusul lairipun anak kula ingkang angka 3 inggih menika pun Permadi iya semanten si bungkus tasih dereng babar saking penandang duh kakang adipati angles raos sing manah kula menawi ningali Yai Ratu Kunti ingkang siang dalu amung karuna kararantan enget penandangipun putra paduka pun bungkus ingkang mapan wonten ing wana Minangsraya inggo sepriki dereng wonten tanda-tanda badhe pecah wujuding bungkus ing kemapan wonten telenging wana menika kakang adipati siang pantoro ratri among cipta pukulun om tanono liwan kaeksi mila katur kang condo manik kok prasasat regeng
ulun sumembah ing jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Yai Prabu Mustikaning Nalindro. Aja kok sengguh yen pun kakang mulang marang sira yai babar pisan ora. Ya mung ing kene Destarata jejering kadang werda suka pemut karawan kadang taruna. Senadyan ora ketang bebasan nenggoni tembung pupur-pupur sakwise benjut kuwi ora dadi ngopo. Luwung krana bisa kanggo lelimbangan. Nggih. Ngestaken dawuh paduka kakang Mas Yai. Wonten timbalan aku kelingan lelakon puluhan tahun kepungkur nalika Siadi bebedak marang wono mateni kidang lanang kan lagi karunsih kelawan kidang wadon mongko jebul kidang kang mbok jemparing mau sesingloning Brahmana ki mindomo mula Brahmana mau banjur ngesotake kelawan sira yayi yaiku besok ing kalane sira yayi kagar keparang saresmi kelawan garwa ya ing kono bakal tekaning bilahi Pandu mulai eling ya yayi elingo besok meneh aja demen ganggu gawe marang titah kang ora luput nggih kakang Mas Daya menika kinarya tepo palupi gesang wonten ing Madyapada mula babaring lelakon bareng si Adi peputra banjur ke taman penandang wujud bungkus 15 taun durung bisa luar saka penandang ing mengkono mau kaya-kaya wis trep kelawan sabdaning jagat kang surasane mengkene sapa nandur bakal ngunduh sapa utang bakal nyaur sapa nyilih bakal balekake mula yayi pun kakang mrayogakake gedhekno panalangsamu marang Gusti Kang Maha Agung aja kendhat tarak broto minangka panyembuh bantering panyuwun supaya inggal ruwat penandanging kulawargamu utamane ya kuwi anakmu si Bungkus sing mapan ning telenging wana. Nggih. Kakang Adipati ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Patih Gandamana wonten timbalan ing adawu. Sira darbi atur apa Yayi Patih? Miturut penemuning Yayi Patih Gandamana babakan atmajamu Bungkus sing wis 15 taun mapan ana ing telenging wana mongko ora tumuli luar saka penandhang. Yo namit pasang kaliman tabi tinebina ing lodoni demawaing tawang tuwang. Kawu Prabu. Menawi paduka dangu dhateng ing rayipun Gandamana. Miturut pemanggihipun ingkang rayipun Gandamana. Menapa ing linampan dening ingkang putra Bungkus gangsal welas warsa mapan wonten telenging wana. Muga-mugi dadosna ing kawuningan bilih Bungkus ingkang sampun luar saking kandhutanipun inggih menika Gusti Ayu Kunti. Samangke mapan wonten telenging wana gangsal welas warsa mriku mboten gadahi penandhang menapa-menapa tuwin malah keparenging jawata ing akarya jagat Bungkus menika tasih gesang ketitik sansaya dangu tansaya ageng saya dangu saya gadahi pangaribawa mongko sumantripun Bungkus saya dangu saya cetha anggenipun gereng-gereng menika mertandani bilih ingkang putra menika benjang menawi sampun saged luar saking Bungkus dados satriya ingkang pinunjuling apa-apa brojoling ngakerep dados satriya ingkang pilih tanding boboting yudha kasembuh wujuding satriya ingkang wasis wasiting esding samubarangipun Nyai Patih Gandamana apa ta sababe sira matur ingkang kaya mengkono nyuwun pamapunten gangsal welas warsa menika mboten wekdal ingkang sekedhik tuwin mboten wekdal ingkang cupet kemawon sinuwun gangsal welas warsa menika wekdal ingkang dangu mongko nyatanipun Bungkus wiwit lair sampun nglampahi prihatos sampun nglampahi tarak broto semedi wonten salebeting Bungkus inggih krana agenging pangwasipun Gusti Ngakarya jagat satemah anggenipun nglampahi semedi tuwin tarak broto putra paduka pun Bungkus ngantos dinten sak mangke tasih pinaringan gesang dening pangwasaning jagat menika ateges panjen ingkang putra menika benjang bakti pinilih dados pepethinganing para satriya lan pitataning jalma sinuwun kula namit pasang kalimat abdi sinuwun menawi dipun parangaken menapa ingkang abdi pun Harya Suman nderek munjuk atur iya iya Suman darbi atur apa nyuwun mapunten menawi saking pemanggih kula
Kula nuwun sewu. Wontenipun ingkang putra pun bungkus sanggenipun mapan wonten teleng ing wana Minangsraya menika kala wau. Tumrap kula kok benih kan pemanggipun para sepuh. Dene penemune Yayi Haryo Suman kepiye? Miturut saking petangan kula, bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika mangke namung badhe nyengsaraken dhateng tiyang sepuhipun. Bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika namung badhe damel cinipun tiyang sepuhipun. Contonipun sampun marambah makaping-kaping. Contonipun sampun kathah. Piyai sepuh sami nyebataken wonten lare ingkang lair julung tungkul tuwin julung caplok. Menika ugi mboten badhe sae kedadosanipun. Amargi tiyang ingkang lair cacat menika kala wau, tumrap kula menika naminipun bocah Sukerta. Mongko wong Sukerta menika kula nuwun sewu, namung badhe damel sengsaranipun tiyang sepuh mila saking pamrayogi kula. Tinimbanganipun bungkus menika mangke gesang wonten ing alam Padang. Namung badhe anjejering sosro wirang dhateng pasuryanipun maduka Gusti kula ingkang sinuwun ning Ngastina. Tumuntun dinten samangke dipun padosaken srana, semados bungkus menika enggal ical saking lumahing bumi kuruping langit. Suman, kula wonten dawuh Kyai Pati. Apa dasarmu dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Apa kowe duwe conto? Apa kowe duwe lupiya? Dene bayi sing lahir ora pernah bakal dadi srana kacintrekaning wong tuwa. Lho, kathah Kyai Pati kathah. Contonipun gareng menika. Gareng menika mripatipun kera, tanganipun cekot, sikilipun becik. Menika tansah nyengsaraken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Dugi sepriki Semar menika nadyan kondangipun Titis Dewa, ning nyatane uripe ketula-tula, uripe ora kepenak. Menika amargi piyambakipun menika utawi Semar menika ngopeni dhateng Advani Atmajanipun ingkang cacat inggih menika pun Nala Gareng menika. Gusti Suman, wonten dawuh. Kowe janjane rak nyemoni aku to kowe? Ya apa ora? Mun pamun dan nyemoni kados pundi Kakang Adipati? Wong sak pendopo negara Ngastina iki sing cacat ming siji, aku. Sing cacat ming aku. Monggo aku putraning Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Aku duwe cacat Calahina, tegese aku duwe cacat netra. Yen ngono kowe nyengguh kelawan aku, yen to aku kuwi nyengsarake wong tuaku. Ya ngono apa piye? Hm? Suman, kowe iki nek matur nganggo tatanan, ora waton matur sampe nakmu dhewe. Aja nyenggol mrana-mrana. Yen matur ki ulatno kiwa tengenmu supaya aja nganti ngenani karo wong liya. Kowe iki nang kene iki tak gagawa, kowe iki nang kene iki melu aku. Kowe mukti iki mergo kowe nunut mbakyumu tak pek. Yen kowe iki ora mbakyumu ora tak pek, kowe iki dadi jelantah, Suman. Lah kok dadi ucapmu ngawu gawar ngawur sak penakmu dhewe, hm? Lah kok dadi kowe ngono iki wong cacat ping nang sarake wong tuwa, wong cacat iki dadi bocah Sukerta. Apa anggap yang ngono kuwi aku wong Sukerta? Aku wong sing nyarake wong tuwa. Ya ngono apa piye? Kakang Adipati. Kula nuwun mahapunten. Sampun ngantos paduka Kakang Adipati mburu dhateng ngubal babaling kanepson. Kula kinten menapa ing dados aturipun Suman menika dados panglimbang tumrapipun ingkang rayipun Pandhu. Semanten ugi aturipun Nyai Patih Gandamana menika ugi dados panglimbang tumrap manahipun ingkang rayipun Pandhu Dewayana. Kekalih menika badhe dados panglimbang pundi kemenangka dados srana anggen kula badhe netepaken bungkus menika kados pundi sak mangkinipun Kakang Adipati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya kungung. Kurdha-kurdha rek kagiri-giri runanggana magawi gelar didhemat dening pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten sami mendhakaken panganggenipun nata ing Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Dadosaken dintrimat dening pasewakan. Datanane ingkang obah, datan musik nadyan gegodhongan wae ora obah, angin wae kaya mandeg. Kaper bawan panganggening nata ing Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Senadyan alindra ing Ngastina legek. Nalika semanten lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar maganten wardu jarwa keca.
Minangka durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tamping mburi sing ban bonamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan sura ora nggih gajah pejo saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nayaka utusan sang negaring Pringgandani. Atmajaning Sang Prabu Trembuka nengki Sang Arimba Galia. Galia miyak kang samya sumewa. Suwan ngeko padha ngersaning Sang Nata Prabu Pandhu Dewayana mangrono ing bayang para kawula iki kanca pihak biyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan. Denceng dencengan bong jagat wasisaning ubutur wayap turu jagat
ora pangling bareng bos menggandeng Datuloyo kaya atmajaning Nyai Prabu Trembuka ing Pringgondani iki Arimbo padha kanirharja sak praptamu Arimbo lan amin pasang kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepating atur saha kiranging tata krami diagung pangaksama paduka Gusti kula sanata ing ngestina sinuwun Prabu Pandhu Dewayana nyaya Arimbo kaya ora dadi ngapa padha rarja sak praptanira tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala kebareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Arimbo ingsun tampa karya bombong tiasing sun ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Arimbo ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan dening nalindure ngestina apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus kelawan kadangku Yayi Prabu Trembuka ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dene dungkap angka kalih mugi dadosna ing kawuningan diweji bilih sowan kula menika dipun utus Kanjeng Rama Prabu Trembuka supados sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing ngestina sinuwun Prabu Pandhu wonten ingkang sepisan tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngaturaken sembah pangabektinipun kunjuk paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana nyaya wis ndak tampa karya bombong tiasing sun ora liwat pudya pangastawaning sun aturna marang Yayi Prabu Trembuka non ngestaken dawuh dene tungkap angka kalih mugi dadosna ing kawuningan sinuwun sowan kula menika dipun utus dening Kanjeng Rama Prabu Trembuka dene suraosipun nalika semanten dawuh kalian kula supados sowan wonten ngersa paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ingkang wigatos hamboyongi dhateng jengandika sinuwune ngestina supados tedhak wonten negaring Pringgondani dinten menika sareng sak lampah kula mila diweji sowan kula ngersa paduka Gusti kula sanata ing ngestina wonten asuka lilaning penggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kepareng rawuh wonten negaring Pringgondani mituruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Rama Prabu Trembuka supados sak mangke sageta sak pejagung kalian Kanjeng Rama menggah menika wigatosipun sowanipun ingkang putra pun Arimbo Arimbo kula wonten timbalane ngadhawuh ya ta yen pancen kekarepaning wong atu amuka ya mengkono panjenenganing sun ora bakal bisa ambalak marang kekarepaning wong tuamu nanging sadurunge Arimbo mara gage prasaja wigatine apa dene wong tuamu Prabu Trembuka teko kepengin mboyongi marang rawuhing panjenenganing sun ana ing negaring Pringgondani yen pancen wis cetha apa wigatine mengko ingsun bakal anglimbang kang dadi atur jeneng para Arimbo sawise wis ndak pitung sarta ndak gelar apa dene ndak gulung samengko ingsun bakal budal lan orane mung sira Arimbo nunggu kelawan pangandikaning nata ngestina diweji mugi paring andadosna ing kawuningan menawi paduka dangu menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Pringgondani Bloka Suta kemawon Kanjeng Rama mboten paring dawuh menapa-menapa namung paring dawuh supados kula amboyongi dhateng rawuh paduka Gusti kula ing ngestina mila sinuwun menawi paduka dangu wigatosipun karsanipun menapa Kanjeng Rama han ngrawuhaken dhateng paduka nyuwun sewu genging pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang ngabdipun Arimbo mboten saged matur sinuwun Arimbo wonten timbalan mestine yen to sira diutus dening wong atuamu Yayi Prabu Trembuka mboyongi marang Nalindra Ngestina kudu weruh kelawan wigatine nanging sabab apa dene sira diaturi supaya mboyongi marang Prabu Pandhu teka ora ana pangandikan saka wong atuamu Prabu Trembuka kang mangkono sing gedhe pangapuramu Arimbo yen to urung ana keterangan ingkang gumathok
bakal apa ingkang dumadi ning projeng Pringgondani sawise panjenenganing sun rawuh ning Pringgondani yen to durung ana keterangan sing gedhe pangapuramu lamun ingsun ora bakal jengkar kelawan saka negara ing Ngastina lumarep ning negara ing Pringgondani. Waduh, sinuwun. Menapa paduka badhe mentala dhateng ingkang abdipun harimbo? Menawi ngantos sak mangke Kanjeng Rama tumunten paring duka kalawan ingkang putra pun harimbo. Menawi ngantos kula mboten kasembadan boyong dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun, mila ingkang saking menika diwaji. Monggo keparenga sak mangke paduka paring welas dhateng ingkang putra pun harimbo. Keparenga kula dhiraken sowan dhateng negari ing Pringgondani sesarengan kalian ingkang putra pun harimbo. Menawi ngantos paduka mboten keparang rawuh wonten projeng Pringgondani, menapa paduka wentala nyumurupi ingkang abdipun harimbo dipun tigas jangga kula dhateng kansiake Kanjeng Rama Prabu Trembogo. Sinuwun. Jaja montap lir kinetap. Paduka yayasinipe Petro kocak ngondarandir hidup nyomangolon coko wadhanani rombaraneng ing jagat waisan iku butuh wayang tur jagat harimbo wonten dawuh Gusti Adipati nimbali dateng ngabdipun harimbo. Yen lumrahe sira diutus dening wong tuamu ya kuwi Prabu Trembuko bakal mboyongi adiku ya kuwi Yayi Prabu Pandhu Dewayana sowan ana ing projeng Pringgondani. Kudune sira iso ngaturake apa ta wigatine. Dene Yayi Prabu Pandhu bakal mbok boyongi rawuh ana ing negara Pringgondani. Nanging pagene ya kowe ora takon lawan wong tuamu sababe apa dene ngersakake rawuh ing Narendra Ngastina. Inggih menika ingkang kula mboten mangertos. Mila sewu-sewu kalapan kula diagung pangaksami nanging paripaksa nadyan kula boten mangertos wigatosipun Kanjeng Rama ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu. Tetep dinten sak mangke kula badhe amboyongi dhateng rawipun sinuwun Prabu Pandhu. Kosek kowe aja ngawuh gawar ngawur. Ngastina nganggo tatanan. Ngastina nganggo pernatan. Ora sak kepenakmu dhewe kowe mboyong marang Narendra Ngastina Yayi Prabu Pandhu. Harimbo, wonten timbalan ing adawu. Mula kang saka kuwi saiki ngene wae. Amrih apike lan amrih becike kowe baliya marang negara ing Pringgondani nyuwuna prisa karo wong tuamu Prabu Trembuko. Yen wis cetha gamblang ngendikaning Prabu Trembuko, wigatine apa ngrawuhake adiku Ngastina tumuli kowe sowana mrene meneh mboyongi marang rawuhing Yayi Prabu Pandhu Dewayana. Waduh, kula nyuwun pangapunten. Menawi tetelo mekaten kula menika lajeng dipun pestani kula sampun dumugi mriki mboten pikantuk damel wangsul malih namung badhe nyuwun priksa wigatosipun menapa. Tumuli kula sowan mriki malih menika mangke badhe damel dukanipun Kanjeng Rama Trembuka mila ingkang saking menika Gusti Abipati. Sampun dados tekadipun ingkang putra pun harimbo ingkang abdi pun harimbo. Menawi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mboten kepareng lan mboten kersa tedhak wonten negari Pringgondani. Menapa inggih kula badhe ginakaken cara-cara supados sinuwun Prabu Pandhu kepareng tedhak wonten negari Pringgondani Gusti Ayipati. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Iladala malah kemewat ucapmu kaya regem jimat kaya wani ndilat wesi abang ing ngatasé kowe jejering putra Narendra ing Pringgondani lha kok bakal wani ngrudha peksa nglawan kadhangku Yayi Prabu Pandhu Dewayana. Harimbo wonten dawuh kaya aja pisan-pisan bakal mbebudhek banyu bening kana negara Ngastina. Tekamu ning papan kene wis dirembug kanthi apik-apik aku wis meneh atur pamrayoga kowe baliya njaluk apa nemu wong tuamu kuwi arep apa kok mboyong adiku Prabu Pandhu. Ning pancen wong tuamu ora iso meneh wangsulan lan ora iso meneh keterangan taunana windanana kowe ora bakal lakon mboyong adiku Narendra Ngastina. Menawi mboten kasembadan mboyong kedah kula rudha paripeksa piye? Kedah kula rudha paripeksa kowe lah panusmaning jajalan. Apa mbok kira Adipati gak jauh ya kuwi wuta ora iso nggrayang awakmu ora lebur aja tundang Adipati cetha apa barang.
tatanan buta keranjingan iblis indah-indah buta wateke betah buteng aniyaya wis diperinggake apik-apik mesarku rada paksa karo adiku lanang nendi menungsane mau Suman kula wonten maring adawu butane mau nendi sampun kesah Kakang Adipati wis lunga kok ora omong kowe iki tekan kene iki nuntun aku meneh ngerti karo aku kowe iki dadi mripatku kok ora omong inggih kula wonten mriki bela pindah inggih nek kowe pindah nek aku iku tiba tak pecandasmu kowe iya nyuwun mampun ten ayo mrene inggih wong dikon nuntun kok malah lunga iya nyuwun mampun ten kula sakmenika sampun wonten mriki lah ngono lho mergo aku ki wong wuto ora weruh tenan kok anggepmu aku ki weruh sithik lho piye aku ki ora weruh tenan Suman inggih kula ngertos lah kok kowe kelayapan tekan kono-kono mergi wonten caraka menika kala wau Kakang Adipati kula nyuwun mapunten Kakang Adipati Yai Prabu Pandhu ana dawuh mopo menawi mekaten tetelo sak mangke cetha menawi tiyang pringgondani sarana utusan lanipun arimba menika namung badhe mbebutek dhateng kawontenanipun manahipun ingkang rayi pun Prabu Pandhu Yai nanging tumrap aku iki mau mbok menawa mung merga saka kumrangsanging si Arimba. Arimba kuwi anake Trembuka. Mongko buta isih enom. Mesthi ora bakal iso meper mubal babaling kanepson merga wong enom kuwi kladuk wani kurang geduga. Nggih. Mula pamrayogane dina samengko yen to Arimba bakal ngrudo peksa kelawan Yai Prabu Pandhu dawuh marang Patih Gandamana supaya ngundurake anake Trembuka iki mau. Yai Patih Gandamana wonten timbalan ing adawu. Mangsa borong mundure Arimba nanging dak jaluk Yai Patih yen to manjing ana ing peperangan aja gawe ciri, aja gawe cacat, luwe-luwe aja gawe nganti ana raja pati. Mergo sira ngerti yen to Trembuka mono wis ndak anggap kula warga dhewe. Malah pun Kakang wis dianggap guruning Prabu Trembuka. Kula aja nganti gawe murunaning Prabu Trembuka upama menehi pengajaran kelawan si Arimba mesti ning nganggo duga-duga lunut-lunut ngestaken dawuh paring maestu paduka ingkang kula suwun Kanjeng Prabu Yai Patih Gandamana surti ting ati-ati duga-duga digawa Kakang Adipati ana dawuh apa Yai Prabu Pandhu dinten sak mangke kula kinten sampun cekap anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumuntun badhe manggih kelawan Yai Ratu Kunti. Anggenipun tansah kararantan sakit manahipun krana ngraosaken dhateng kawontenanipun bungkus. Ya. Muga-muga adhiku Kunti nggaro lejar atine. Mukmun ngestaken dawuh menapa mboten langkung prayogi kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan kelawan ingkang rayipun Kunti kelawan Madrim Kakang Adipati kuwi luwe prayoga Suman wonten timbalan ayo tuntunan aku tak manjing jroning kedhaton ya nadyan aku ora weruh marang kahananing Yai Kunti nanging ala apa yen to mbok menawa engko praptaku ning jroning kedhaton bisa menehi daya kekuatan tumrap penggaling adiku si Kunti kula nonton wis taken dawuh Yai Patih wonten timbalan budhanu kang padha sebe ingsun kundur kedhaton kawula nuwun pamit madhal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Patih Gandamana purna gati ning pananggilan sanata ing astina Prabu Pandhu arsa kundur ngedhaton jeluk saking gambar kinampit gambaran gading kadhirangan sanggening kromban cedhi manggung tanggung Joko Maloro ing samping ngampil upacarane ing prabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katingal gumebyar busanane Yeah.
Sating sumbana sumoso ping rasa jati om om tan kawuso manjing wonten gupit sanggar sangarum nenggih haryo sumaning ngembalaken sangganing para sata kurawa pating bleber pating colot kotirta ambyar ning daratan. Thank you.
gumuruh sanggyan ing prawadya bala mandheka dolawan pindi pasur tambur miyang suling pepanden dalutak miwa pandhira kakandha mawarna warna pindha jala triana sri kawuryan om om paman suman wonten menapa dene jengatika paman suman ngawi sanging para putra putra sata kurawa kebah ingkang putra pun Kurupati kula cumadung dawuh paman suman paman suman wonten menapa sampeyan ngawi sanggaring para putra putra para sata kula kula ingkang putra ing kula ingkang putra pundur sasana cumadung dawuh lho kula cumadung dawuh pamanadyan putra pun Surtayu cumadung dawuh kula pun karto dendho cumadung dawuh kula pun kartipya cumadung dawuh kula karto marma cumadung dawuh kula pun Suhasta cumadung dawuh nanadyan kula ingkang putra pun Cicitraksi nyanyang adong dawuh man enten apa dene paman-paman Sunar Suman kok Sunar paman Suman ngawis sanggeling popo para wadyabala kepareng ing putra pun Citraksi nyanyang adong dawuh paman nadyan kula pun Citraksa cumadung dawuh paman bae kula cumadung dawuh ke putra pun gati wonten menapa paman Suman anak Mas Kurupati wonten timbalan mugi andados ning kawuningan anggen kula ngempalaken sanggaring para anak-anak kula sata Kurawa panjenengan sak kadang kadeyan kula klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina dinten sak mangke menika ing wigatos namung badhe ngrembak kamukten negari Ngastina liripun kados pundi paman Suman paring dawuh mekaten kir ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina sak mangke ing paman nalindra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata menika nembe rinantam menika pancen rinancang dhateng ing paman pun Suman supados Ngastina menika mboten dawah wonten astanipun kadang-kadang sampeyan para Pandhawa nanging dawah wonten astanipun para sata Kurawa jaranipun kados pundi atmajanipun Prabu Pandhu Dewayana ing mapan wonten telenging wana Minangsraya ingkang wujud bungkus ingkang sampun gangsal wasmarsa menika monggo sami dipun puruki menawi tulung mekaten monggo kula dherekaken bidal tilik dhateng kadang kula taruna nama Kurupati wonten dawuh wiwit dinten sak mangke panjenengan sampun nganggep bungkus menika kadang panjenengan amargi menawi bungkus menika mangke ngrembaka tumunten ngrembaka kadewasanipun pecah saking bungkus tumunten dados jalma wantah inggih lare menika ing badhe dados palang anggen paduka badhe nyam kamukten negaring Ngastina tegesipun nak Mas Kurupati mboten saged muktekaken kadang-kadang sampeyan Kurawa ing semanten cacahipun menika mboten paman Suman inggih mila kula nyuwun dhateng jengandika anak Mas Kurupati supados sak mangke nisihaken raos pasdherekan kaliyan turasipun Prabu Pandhu sampun ngantos panjenengan menika nganggep anak-anipun Prabu Pandhu menika kadang sampeyan ning dianggep menika satru munggu ing canglakan yen ora disingkirke mesti men bakal dadi maksiat kanjeng paringipun kadang-kadang sampeyan dipun kepiyakaken bidal wonten wana Minangsraya muruki wujudipun bungkus nek pun dumugi wana Minangsraya wis ketemu wujuding bungkus aja diwenehi urip nanging rinanjab gegaman supados bayi ingkang sampun umur 15 taun menika anakipun Prabu Pandhu menika pejah wonten ing wana Minangsraya nggir nak Mas Kurupati kagat risangga purangguran angkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana oh paman bab perkawis menjahi bungkus menika gampil jernyatanipun bungkus menika mboten saged kumrembiyahaken asta jumanggahaken suku namung wujudipun bungkus
ing mapan wonten telanging wana Minangsraya. Nanging menawi ngantos wonten pandangan saking paman Prabu Pandhu Diwayana, menawi ngertos bungkus pejah wonten ing wana Minangsraya. Oh, lah panjenengan menika nuwun sewu lho. Mila mboten aneh wong ya durung dewasa. Mila babakan perkawis menika anggenipun menggalih menika lajeng rempit, rungsit lan rumpil. Mongko nyatanipun menawi ingkang paman Prabu Pandhu menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Lah wong nek mapan ning alas kok ana ora mati ki kepiye coba? Matur kemawon mangke menawi Bu paman Prabu Pandhu menika ingkang paman menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Panjenengan matur kersanipun ingkang paman. Bilih bungkus dipun pulosoro dening sato kewan galak ing mapan wonten ing wana Minangsraya wis bubar rampung, ora bakal diteliti, ora bakal dititi priksa. Mati ya wis mati ngono wae. Neng sing wigati rak sampun ngantos ngertos yen sing mateni bungkus menika Kurawa. Dursasana, wonten dawuh. Miturut penemune piye Di Mas? Matuk lan gatuk apa ora lawan penemune Paman Suman? Oh, nggih matuk ning kok mbebayani. Mergi menapa? Kanjeng Paman Prabu Pandhu menika nuwun sewu nalindra mboten nalindra loro saudon telu saurupan ning ratu sing wasis Waskideng Esti. Ratu sing pancen lantip panggraitane nek nganti atur durung ngersanipun Paman Prabu Pandhu ya nek Paman Prabu Pandhu menika mboten prisa nek ngerti olah cilaka Kurawa satus ditundung minggat saka negara Ngastina dadi kere gladran ning dalan ora duwe papan ora duwe dunung Dursasana wonten dawuh aja duwe penemu sing aneh-aneh. Antepno tekadmu wening no rasamu. Ora ana ingkang gumana musik ana ing atimu. Kejaba mung kamukten negara Ngastina. Nggih, nggih. Lah yen nganti kowe ora entuk kamukten terus aku tak takon, upama sing dadi ratu kuwi turah sing Prabu Pandhu utawa anake Prabu Pandhu. Terus saya aku tak takon karo kowe. Yen kowe melu bapakmu ning Kadipaten Gajahaya, apa kira-kira Gajahaya Kadipaten mung semono wae kuwi? Ngukup dinggoni para sata Kurawa ingkang semene akeh. Satus cacahe mongkos besok bakale padha rabi, ya apa ora? Oh, jelas. Jelas niku mesti rabi. Lah nek padha rabi terus padha duwe anak saka 100 dadi 200, 300 nganti ndrebolo pirang-pirang. Apa ya cukup Kadipaten Gajaya dinggo manggon para sata Kurawa? Mula nek Kurawa ora iso ngrebut Ngastina kuwi, wis to, pesthekna yen Kurawa bakal ora kepenak nggone urip ana ing jagat. Mula kudu Kurawa iso ngrebut negara Ngastina. Lah niku carane sing angel ning mriku niku. Kowe ora usah melu mikir. Sing mikir ben amanmu Suman. Kuwase kan kari nglungguhi krasa gumelar, ming nglungguhi kepenake. Oh nggih, nggih ngestahaken dawuh. Nek ngoten kula ming nggih sarujuk mawon. Yen to kabeh padha sarujuk. Tumule dina iki ayo padha pasang baris. Pacak baris lumarap ana ing kono Minangsraya. Anak Mas Kurupati. Wonten dawuh. Kula suwun sampun ngantos lampahipun Kurawa menika dipun ngertosi dhateng sinten kemawon. Nggih, ngestahaken dawuh. Nah, itu mekaten Kartadenda wonten timbalan ing ngadhawuh. Moro kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit. Budhalna Wadyabala dina iki. Lho iki ngestahaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sawit ko risang pati hanoto prajurit baris nyawiciku malang kalang ing tekad pindo alun samudra rob katiuping marutawar lawan kuntur ketuk wosawe go kapya sebuja Oh,
kamambari abang. Maju prajurit, ayo pasti menang. Wonten dawuh Raden. Pripun entuk damel napa mboten anggenipun Boyong Prabu Pandhu Dewayana. Wah, ladal. Hoga upama aku ora mlayu saka kedaton mestine bakal lebur tumpur tanpa dadi. Luripun kados pundi sampeyan paring dawuh mekaten? Merga nalika semana Prabu Pandhu Dewayana tak boyong marang negaring Pringgondani jumbo kelawan pengendikaning Kanjeng Rama Trembuka. Ewadene nalika aku didangu wigatine apa? Aku ora isa ngaturake wigatine apa sinuwun Prabu Pandhu rawuh ning negaring Pringgondani. Wekasan dadi dukane Sang Adipati Destarata. Nganti dadi padudon kelawan aku ana ing jroning negara Ngastina kok. Wala terus bareng ngono aku disumbari yen to ora lunga saka dhateng negara Ngastina arep digrayang nganggo aji lebur seketri. Dumule aku oncat saka kedaton. Nek tak pikir-pikir sampeyan iku ya kleru. Klerune ing atase didhawuhi kalian Kang Rama ora nyuwun periksa kersane napa sinuwun Prabu Pandhu diaturi rawuh enten negaring Pringgondani. Ratu pundi mawon niku nek ajeng diboyong diaturi rawuh nek ora ngerti karepe niku ya mesti mboten purun. Aja kok Ratu undangan mawon pun. Nek ora ngerti karepe undangan niku napa, kersane napa, napa rapat, napa genduren. Niku ya ora bakal do teka ming katuran rawuh, ngoten ta ya ora bakal do teka. Mesti do mikir nyumbang apa ora. Lan sak piturute lah sampean diaturi Kang Rama didhawuhi Kang Rama supaya mboyong sinuwun Prabu Pandhu tanpa nyuwun priksa. Ha sinuwun Prabu Pandhu ya ora kepareng rawuh teng Pringgondani ngantos dados dukane Sang Adipati Destarata ya tega. Ha iya. Benjang malih niku nek diutus Kang Rama arimba kowe mangkato sinuwun Prabu Pandhu boyongen rawuh ning Pringgondani. Lah panjenengan nyuwun mriksa kersanipun menapa Rama? Ngoten. Nek Kang Rama pun paring dawuh kersane aku kepengin sak pejagong karo sinuwun Prabu Pandhu mergo aku ku minangka murite. Aku arep taren upama liyane upama liyane upama liyane mbok perlu napa? Niku dadine gamblang ora kok. Oh, senengane grusah-grusuh. Terus ngetok kele jiwa muda men ketok le semago ditimbali wong tua didai wong tua terus kelepat tanpa nyuwun periksa. Ayo sing arep diboyong ya ora gelem ya ke? Ayo apa-apa ki men gumantung jawab kok jawabnya ngono lho. Lah iya ane ora ono jawabnya? Ayo ya ora ana ya ngapa? Lambo ha mesti mah ya ora ana ya ngapa jajan nah mesti semrintil.
Kabeh iki minggu mantung karo jawabe kok. Lah iya aku yo ngerti. Nanging malah iki dadi pancatan nggonku jajal karo wong Ngastina. Nun sewu, sampean ngendika kaya ngoten niku sing ati-ati lho. Ngati-ati piye? Sampean prisa mboten? Slagine Kang Rama Prabu Trembaka niku mawon meguru kalian Prabu Pandhu. Kok sampean putrane Prabu Trembaka kok ajeng jajal karo wong Ngastina? Nun sewu lho, niku pengendika sampean pun pang penggalin apa dereng? Pun mang pikir apa dereng? Pancen wis tak pikir. Terus dasar sampean apa kok arep jajal karo wong Ngastina? Mergo wong tuaku meguru karo Ratu Ngastina. Yen sing diguroni dening wong tuaku kuwi ora duwe kasantosan lahir batin. Gunane apa Kanjeng Rama meguru kalawan Prabu Pandhu? Mula iki dadi pancatan nggonku nyoba marang wong Ngastina. Yen pancen wong Ngastina kuwi wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Pantes wong tuaku suwita marang Prabu Pandhu. Piye lung? Dikandani kok. Buta nom-noman kuwi rung pengalaman kandhanana. Lah iya. Nuwun sewu. Prabu Pandhu menika ngibaratipun singa singaning Nalindra. Lho. Kula matur singa singaning Nalindra. Singa singaning Nalindra mboten kaya sampeyan singa kok penyakit. Gitu? Singa singaning Nalindra menika ora ana ratu sing wani karo Prabu Pandhu Diwayana. Dasare ratu sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake apik ora tau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Ingkang Rama dados siswaning Prabu Pandhu wis ditampa dadi siswa menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Nuwun sewu lho. Sampeyan kalih kula menika tuwa kula. Mula nek kula ngunekke sampeyan, sampeyan iku bayi wingi sore. Durung ilang pupuk lempuyange. Dumeh dadi putraning Prabu Trembaka kok arep nyoba karo kasantikane Ratu Ngastina. Nuwun sewu, kula nyebutake iwak kecemplunging wuwu sulung mlebu geni. Ora bakal iso urip, mesti modar. Aku arep nodi kaprawiraning wong Ngastina, mboten saged ketemu Prabu Pandhu. Sampeyan ketemu kalih Patih Ngastina. Satru ing mandira jajar Patih Gandamana. Ngastina niku ora tau wonten parang muka, Ngastina niku ora tau ana penjahat, Ngastina menika ora tau ana maling, Ngastina niku ora tau ana begal kecu ngampak niku merga patihe Gandamana. Niku Patih Digdaya. Lho. Mula nganti kalian ingkang Nalendra Ngastina Prabu Pandhu dianggep kadange taruna merga nuwun sewu nek carane kethoprak Anglindarma karo Batik Madrim. Lho niku nek Ngastina nggih niku Prabu Pandhu karo Patih Gandamana niku didayane kabeh didaya. Nek sampeyan iso ngalahke Patih Gandamana adu arep karo Prabu Pandhu, wah sekentekan ngakal sampeyan. Tenan niku. Kula mboten goroh. Arep sampeyan gedhe kaya ngoten, Prabu Pandhu mung klemak-klemek ngidak telek ora pendeng. Tembunge iki nek cara Jawa ngidak kapuk ora pendeng, ora kok telek. Padha-padha empuke. Rasa tak protes to? Ya. Ngidak telek ora penting ning tetep digdaya kliwat ukur mula sampean ngatos-atos. Ya, aku tak gugu gunemamu. Nek yen durung mbuktekake katiyasaning wong Ngastina, malah yen perlu iki dadi pancatan mbok menawa aku iso ngasorake wong Ngastina. Aku iso mboyong Prabu Pandhu sarana aku ngalahake wong Ngastina. Kok kaya ngopo pengalembanane wong tuaku kalawan aku? Wah, jan ngeyel tenan. Kowe pun monggo mang nyoba nek mboten kandhane mboten gugu mang coba kula mboten ajeng melu-melu. Nek wonten bobol bolote nglakon kula wis ora kainan lho, kula wis elek-elek karo sampeyan. Yo tak tampa nggon wong ngelingake karo aku. Ning mulo coba tak jajalen dhisik wong Ngastina ngatos-atos kemawon Raden Arimba. Yo tokoku yo jadu-aduk kalawan aku.
nututi lamun. Mun katututan lamun mangsa prawira tedaya, prawira tedaya. Purnanggana magawya gelar ira wangwang. Oh, ngaglah anger kancang ora bangling patih Ngestina, patih Gandamana. Wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu. Kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo patih Ngestina, patih Gandamana. Arimbo, ana dawuh mopo patih Gandamana? Wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana, yen to ora bakal tedhako ning negara Pringgandani yen durung cetha apa wigatine. Ratu Gustimu Prabu Trembuku ngrawuhake marang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana. Pancen tak jarak aku ora ngerti wigatine, ingkang luwih wigati dina samengko. Kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Ngestina. Yen kasektening wong Ngestina kalah karo kasektening anak Prabu Trembuku, aku mboyong Prabu Pandhu sarana aku bisa bedah negara Ngestina apa ora bakal tumplak punjen sinundul puyuh pengalembananing Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Arimba. Mula kang sangga kuwi patih Gandamana ora usah dadi palanging Arimba. Dina saiki kuwi seminggiro saka papan kene mumpung durung gilang-gilang ku andamu dadi batang. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana. Oh, desmane rat glag-glag kuwi manus maning jajalan pancen ora kena dikandani. Ing atase kowe iki anake Prabu Trembuku utawa pambegane bumi karo langit karo wong tuamu. Arimbo, yen pancen kowe arep jajal kantiasaning patih Gandamana, ora sah tido-tido matno sastra jendramu ateken aji jaya kawijayanmu. Aja tumpang sok kanggo matek aji jaya kawijayan. Kowe iso nyirnakke patih Ngestina. Malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyuwargake marang patih Gandamana. Ah, krek tukel janggamu parah ya. Anyway.
pripun? Wis ngrasake to kepelane Gandamana? Wah, antep banget. Antep. Sampeyan iki nom ning kepelane ampang. Ora ana kekuatane ming treplak-treplik treplak-treplik. Bareng sampeyan saut Gandamana tembel. Wah, tibane ing sirah. Kaya kelangan keblat aku ra weruh lor kidul wetan kulon. Gawa kompas. Kompas apa? Penunjuk arah niki lho. Pripun Raden? Wah, pancen Gandamana digdaya. Sampeyan ketok le gampang sayah ngono. Perang sedilae wis napase wis menggeh-menggeh. Ndekna ora. Ora sembodo karo nek arep nyang. Iki engko, iki engko, iki engko. Kene sak gabrusane wis keringete kaya ngono ora. Sambate ngaru ora. Endi sing keju? Iki perang wong apa lho iki? Perang kok kowe iki senengane konotasine ora. Wah, ya ning aku durung kalah. Kowe lah gleleng. Ing atase mungsu Gandamana kok durung kalah. Mongko Gandamana niku senopati pengpengan. Mengkene sampeyan nganti ke taman ajine Gandamana inggih menika wungkal bener. Blabak pengantol-antol. Apa? Blabak pengantol-antol. Kuwi ajine sapa? Gandamana kowe iki ngeyel kok. Aku nek aji nek nggon jangkah wis diwatek sak jangkah doe 120 km. Nek nganti Gandamana matek aji wungkal bener blabak pengantol-antol kuwi. Cul ngono Ratu Gustimu utawa Raden Arimba ketiban sikile blek mudhar sak nalika. Sing mudhar kuwi mburimu kuwi. Iki ki Raden Arimba e. Lah sing ngomong tumija sapa? Aku ya weruh. Lah iya kok njur tok anggep ping wong loro saudan telu saurupan. Nek mboten pitados dijajal, Raden dijajal. Monggo dipun jajal mau mboten apa-apa, wong jajal ora tuku ya ora apa-apa kok. Sing penting seneng. Monggo nek mboten pitados dijajal, togok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Cokote Gandamana. Tugel gulune. Pok nika kaya ditugel. Ning didom sing akeh lho. Ora mung ditugel tok tel kancane akeh. Dirata, tel dirajang-rajang pirang-pirang. Men rata kancane. Lah iya. Minggira Jokihan Gunem tanpa lak trajange Gandamana. Prabu Trembaka ngaran Raden Arimba nyokot janggaku nganti meh bae ora eling marang Purwadasina. Kowe sing marai gunakake jaya kawijayan. Yen ngono pancen lahir batin ngono bakal bedah negara Ngastina jajal karo kekuatane wong Ngastina. Raden Arimba aja al mlayu kowe. Kaya aja semingkir saka pabaratan. Ketiban daya kekuatanku ora Bali ini negara mojo duntang patih Gandamana.
Bener kandamu Gondomono ngamuk nyemelangi sikilin dugangi wola bobote lah kok goyong sikil gajah yang bodoh metok kandani ngandi aku jenggelin weh weh ngapa ilung ayo minggu gaya ya. Ratu Gustine gugup aku kon santai-santai yang nganggu gaya tau mencelat-mencelat pripun kandhani ngeyel lo sampeyan ora gugu kali omongan kula niku Patih Gandamana pun ngentake Aji Blabag pengantol-antol apa? Aji Blabag pengantol-antol nendang iso remuk tenan lah dalah piye kok matur keng Rama mawon diwaji oleh ingkang sowan diwaji sesumbar lindo bumi kunjing kumalu dukuntur ketup lumimbak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara orang gondro sepiro wanter dawing Kanjeng Sinuwun ing Ngastina. Aku kudu ngladeni marang Dayok ya kuwi putra ing Pringgondani Anggir Arimba. Kepengin jajal marang katiyasaning Patih Gandamana. Muga-muga ora dadi murinaning Prabu Trembuka merga putrane ingkang wis sasar susur tumindake. Upama ta pancen Ratu Pringgondani ora trima mantenane ngene negara Ngastina uganing atiku. Cinoning pasewakan
Sroting Wang Sito Resmi anguk-anguk selaning mega lumaris laraping paningal meh waroto winates ing cahya lamat-lamat labet wus wanci lingsir dalu sepo sepi lir sepah samun swasana tidem tanwana sabawa bumi langit saisine kaya pinaku mantram sakti temah bisu tatan musik gumelaring kedaton ing bono keling ya winastaning tlatah sindu tasih kencar-kencar katingal pajar labet jalma saisining pura dereng sami nendra apa to darunane manggono labet sami bela sungkawa sang nata ing nembe nandhang prihatos lah sinten to wau ingkang ndawek cinarita nenggi gegununganing bangsa sindu nalindra bono keling jejuluk prabu Sampani ya Prabu Sampani Nalindra wis lalu mangsa ing yuswa rikma nyambel wijen netra wis sinambet kaca pramana parandiri tasih ketingal sembada tur cakrak dasare besus ngadi salira pramila nadyan wis werda tasih katingal bagus warnanira Nalindra sareh ing penggalih dasar wicaksana turta berbudi bawalaksana adem perintahe gedhe danane pramila hanggung sriyudan dening para kawulane nuju teng andalu sang nata lelenggan jroning pura kadhep ingkang garwa kusumaning ayu dewi drata dedeg lencir pamulu kuning pasemon ruruh wadana tansah tumungkul rikma panjang denukel tinekuk keling nadyan prasaja dandanane nanging malah dadi lan pantese Dewi Drata tuhu mustikaning putri dasal sulistya ing warna turta tuwa wulang reh kautaman pramila anteng tajem jetmika sak solah bawane gandhes luwes nanging ora ndrawasi
dene ingkang lenggah mabuka Susila Wastawa menika warangka nata bana keling rekena patih talika basa wadana tumungkul yayah konjema ing Bantala ngentosi dawah dawuh timbalaning Nalindra Sang Prabu Sarimbit garwa nalika semanten nedheng prihatin krana wis rumaos keladuk yuswa dereng peputra pramila siang ratri priyagung kekalih mau hanggung meminta nugrahaning dewa katingal cawus gwayaning sanata Prabu Sempani datan wantun aningali pasuryaning keng garwa amung tansah nenuto diri sang noto sapwani wau serang sarang Jating Raja Kawuryan wis sunyaruri ati lar silas tuti su jo no sarjono kelu kalulun kala tida didem tandaning dumati andhayeng ratining
karuban rubito om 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 Mastunama Sidam sekaring bawono langgeng garwaning pun Kakang Yayi Yayi Dewi Drata menen timbalane ngadawu sinuwun kemarin nimbali dhateng ing rayipun Drata Yayi wonten dawuh wis to aja kedawa-dawa nggonmu nangis pupuseng wae marang lakon pepesthening kodrat Mbok menawa pancen wis pinesti aku lan kowe nggone gendon rukun wis 10 taun suwene malah kepara luwih. Iwadene durung duwe turun. Ngeling ana yen to menungsa mung sak derma dene kabeh mau wis ginaris dening panguwasaning dat kamur weng dat. Kula nuwun inggih. Monggo ujaring kandha kelacuting tembung jarene wong kang duwe anak iku pinercaya dening Gusti. Dene wong kang ora anak-anak iku kinasih dening Gusti. Mula loro-lorone mau padha dene pinercaya lan kinasih. Kasinggihan dawuh paduka sinuwun. Ya mung ngene, Yayi. Bareng tak rasa-rasa suwe-suwe ketemu ndraning perkara. Anane aku lan kowe nganti seprene meh setengah umur luweh durung duwe turun kuwi jebul dudu luputmu nanging luputku. Aku sing luput. Dewi Drata. Nuwun mangapunten. Kados pundi dene paduka sinuwun dawuh ing mekaten. Umurku saiki wis udakara, wis meh sewidak. Inggih. Monggo kowe lagi umur 27 taun. Kowe lagi mempeng-mempenge monggo aku wis loyo. Mula upama aku wis ora bisa mijekake ya memper sebab umurku kuwi wis kliwat wanci. Aku rumangsani dadi wong lanang kang ora bisa netepi marang kewajiban. Mula Yayi, niatku aku wis emoh mukti wibawa ning bana keling kene. Lajeng sinuwun ngados. Badhe jengkar dhateng pundi? Aku bakal munggah menyang gunung. Niatku arep tapa brata nganti sak patiku. Aku trimo mendhita wae. Tinimbang nandang lelakon sing kaya mengkene. Kula nuwun mangapunten. Nonton kula saha negari Bono Keling kados pundi sinuwun Drata wonten dawuh Kamukten Bono Keling sakwutuhe tak paringke kowe nggonen mukti wibawa sak lawase malah sira Yayi ndak paringi kamardikan sira ndak keparengake palakrama meneh kowe rabiya meneh milya satriya utawa nalendra ingkang isih enom lan isih sembada maringi turun marang kowe ngendi kang dadi panujuning atimu kang pamriye supaya sira Yayi bisa kagungan putra yen kowe isih setya bekti kelawan aku ingkang keloro-loro aku wis rumangsa tuwa Drata dene aku wis ora sah tok pikir aku lilakno tak urip ijen ndudo aneng pertapan iki lahir batin Drata ucapku iki tulus tekaning batin aku ora ngelulu aku ora menehi sarta aku ora jajal marang katresnanmu aku rumangsani wong lanang gabuk aku tak trimo ngalah tak lunga saka kedaton aku tak manjing ana ing gunung-gunung tak manjing ana ing alas mergo aku ngerti pendak-pendak saben dina kowe tansah nyaketi karo aku kowe mesti ngesuk-esuk nggonku lungguh. Kuwi janjane lak kowe ming kepengin saresmi karo aku ning bareng. Ditokke aku ra iso apa-apa. Aku ngrumangsani wong sing ora wutuh, Drata. Engson prihatin Mas Bogong mi
kucil tudah tanpa karyo sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnyo sang Kalimantabe tinebing ngelodun itu mawain tawang tawang sinuwun sinuwun merabu sempani jimat semban kulo dawa panganti kok patu kok menika wau nadyan leres nanging kirang pertitis lho sinuwun kang titis piye kirang pertitis sabab kirang permono anggen matuko mas mausaken raos sing manah kulo atimu ngopo Angin kalau nangis pun ikut, mboten nangisi badan kalau piyambak nangis nangisi sugeng batu kau sinuwun, lu kok malah kau nangisi aku karmu bi, karmu bi. Yang atas pun batu kau menikah nalindro mukti wibowo bau tendonya korwati, nangis ngantos nyusmo semidak kok tering peputro, lajeng sinten binjangin keng badeng lajeng akan ku mantos nalindro wonten ing bono keling, pramilo sinuwun lampan menikah mboten sabab lepat batu kau. Nanging estunipun menika lepat kula. Lah kok kowe sing luput ki tegese piye? Kula ngrawuhi satunggiling wanita ingkang mboten saged nglairaken wiji saking guru nadi. Pramila bab menika kula kemawon ingkang ngalah. Paduka siwon kepareng apa krama malih. Mundhut ta garwa putri sanes ingkang sakinten saged. Badanipun saengga saged nurunaken wijining kakung. Lah terus kowe arep endi? Kula nyuwun pamit wangsul dhateng. Dunungipun tiyang sepuh kula kemawon ing pertapan kemawon sinuwun. Oh dadi aku takon rabi meneh. Banjur kowe njaluk pegat ngono kuwi. Kalonmu ninggih. Kusita. Aku wis kebacut sumpah prasetyo. Nggonku omah-omah kudu mung sepisan, dadi ya sepisan, ora dadi ya sepisan. Aku moh rabi bola-bali. Aku isin drata. Ndak digeguyub bocah tuh. Wong wis tuwa kok raben ora ngrumangsani lan ora ngomano-mani karo sing enom. Aku moh yen to kowe matur kaya mengkono. Lelakon iki kudune disandang wong loro. Disandang wong loro. Nah nyatanipun Paduka nggadahi krenteng semekaten. Uger Paduka nari main pandum, kula kinten nuwun mapunten lho sinuwun. Sedaya menika saged di dipun rembak kanthi sae. Kuseto, dirembuk sing apik ki rak mung ngucapmu to. Kedung jero iso dijajaki nanging atine menungsa sapa sing ngerti? Oh nggih. Kuse, kowe saiki meneng kondisi pate wonten timbalan ing adawu. Kowe iki piye to? Kawit mau kok ming meneng wae. Mbok ya ora ketang sembur-sembur adas, rak ya melu urun-urun rembuk. Supaya padhang lelakon iki sebab kowe neng kene kuwi dapukmu warangka kewajibanmu ngrangkani penggali ing ratu dadi yen ono aku pinuju nandhang pepeteng kaya ngene iki kowe kudu duwe kewajiban melu ngobori aja mung meneng wae kawula nuwun nggih ajrih nampi dukaning nalindra menawi dereng wonten kepareng paduka sinuwun kula mboten wantun kumolancang munjuk atur ya wis tak lilani saiki kowe matura sinuwun Penandang Paduka sekalian garwa menika saestunipun boten ngijeni utawi boten piyambakan nanging wonten tunggilipun. Lho apa tono tau ana ratu kang susah marga wis tuwa durung kagungan putra wonten sinuwun. Sapa wati? Nalindra Ngastina dijuluk Prabu Pandhu Driwanata. Coba yen sira isa ngaturake dedongengane Prabu Pandhu menika garwanipun kalih Inggih menika Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Nalika jaman panjenenganipun dereng peputra remen bebedhak satu dhateng wana. Nuju satunggiling dinten Prabu Pandhu jemparing kidang jaler ing nedheng pepasian kaliyan kidang estri.
kidang jaler ing kajemparing bengok suro wekasan babar sejati ning wujud inggih menika satunggiling brahmana ing nami Resi Kimindama. Kidang mau sesinglaning Resi Kimindama lho kasinggihan mekaten bajute ing ngriku Resi Kimindama sanget runtik ing penggalih dene anggenipun karun sih kalian garwanipun dipun ganggu dening Prabu Pandu. Wekasan Prabu Pandu dipun sotaken dening Resi Kimindama. Bila sak wanci-wanci sang Prabu langen asmoro kalian wanita inggih mriku bilahi andatengi. Sabanjure iwit kala semanten Prabu Pandu datsungkawa sampun njagakaken bilih mboten badhi saged peputra jalaran kepalang sotipun sang Resi Kimindama. Saking sruning Sungkawa nalika semanten Prabu Pandu nuntun tilar kamukten lajeng lampahi Martirta urut bengawan ganggo kadiraken garwa kekalih. Anggenipun Martirta sang Prabu ngasta ngantos wetawis 3 taun nembe pikantuk palimarmaning Bathara. Entuk palimarmaning dewa nggih kasinggihan mekaten sinuwun. Wujute apa? Mboten wujud melok nanging Prabu Pandu saged lilih ing utawi saged saresmi kaliyan Kang Garwa pun Dewi Kunti kagungan aji pameling inggih menika paringanipun Resi Druwasa ing nama Aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan inggih aji pameling wau ingkang nuntun kinarya sarana sang Prabu saged peputra nanging tanpa lambang asmara satata adat pramila kalih saking sotipun Resi Kimindama. Saengga dinten menika Prabu Pandu sampun peputra 3 saking Dewi Kunti inggih menika Raden Puntadewa lajeng ingkang angka kalih wujudipun bungkus nuntun angka 3 nama Raden Permadi. Pramila sinuwun awon menapa bilih paduka kepareng nulat lekasipun Prabu Pandu anggenipun Martirta kala wau nglampahi Tarak Bruto Semedi mbok menawi katrimahing Jawata mugi-mugi paduka Gusti inggih enggal pinaringan momongan kelawan ingkang Gusti kula Dewi Drata. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi ong bila dalapati punten timbrani ngadhep kaya mlaku peteng papak obor sosro biar padang terawangan yo banget panarimaku te dene kuwi wis bisa atur pitulung marang panjenenganing ingsun. Lha dawah sami-sami sinuwun, Yai Drata. Nuwun maring adhahu. Ayo. Sawetara sasi padha tilar kamukten. Sira ndak kanthi Martirta urut bengawan ganggo meminta nugrahaning Bathara muga-muga enggal paring momongan kelawan awake dhewe nggone mukti ana kedhaton ing Bana Kelik. Kula niki semangga sinuwun. Namung derek kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun patih talika basa wonten timbalan sawetara candra praja Bana Kelik tak pasrahake marang kowe patih mangsa bodho anggonmu mranata mrih tentreming kawula aja nganti ana ruhara ing tumandukaning praja Bana Kelik jeneng ingsun dya ninggal praja nglakoni Martirta ana ing nguruting bengawan ganggo niki ngestaken dawuh paduka Gusti kula sanata. Namung sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka mugi-mugi saged kasembadan anggen paduka pikantuk nugrahaning dewa satemah pikantuk turun saking ingkang garwa Dewi Drata Yayi Dewi kula wonten maring adhah lon-lonan budal aja kesusu-susu mergo aku wis tuwa nyemplung bengawan ganggo tapa Martirta nang telenging bengawan ganggo muga-muga Jawata paring kanugrahan tumrap ing awake dhewe Yayi Drata monggo sinuwun kula sedherek. Oh,
pendhaing Nalindra nanging sabab kenging menapa Paduka menika salah satu giling Nalindra teka penggalipun dipun bebeda dhateng Pasumpenan mongko tumrap inggih bapa ing kematian tiyang Nyumpena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika tartemtu sampun sami nglampahi ingkang nami Pasumpenan menika kala wau. Menawi sampun dados pangandika Paduka menika lakar kepara saestu. Namung nyatanipun Pasumpenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten bawan. Wonten wadyaning Pasumpenan menika mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Ngastina dumadakan katemju banjir bandhang udan barat Worlesus. Ingkang mboten sangkan mboten dunungipun saking pundi tekesipun mboten wonten mendung dumadakan wonten Jawah ingkang sakalangkung deres satemah negari Ngastina. Keblabak banyu beno tekesipun keblabak banjir ageng geger sanggaring para kawula nungsang buyang polaing para kawula lumbuk bentus padus papan pangesangan dereng ngantos purnanggen kula ngulataken dhateng-dhatengipun banjir menika kala wau toya sampun minggah wonten ing Datuloyo saya geger pepuyengan sanggaring para abdi dalem prajurit miwah nayaka samya mlajar saking negari Ngastina. Elokipun dereng purna anggen kula gadahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten bawan sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene Ludira abrit malirah Datuloyo negari Ngastina satemah kawoso hangindangaken dampar negari Ngastina bawan paman loso jenar penjeran paman Hario Sengkuni ingkang langkung sepuh dening panggang putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi Pasumpenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning Pasumpenan. Kula nyuwun dhateng jengandika paman kula sajenar kepareng ngudhari dhateng sasmitaning jawete ingkang sampun kula tampi. Menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang kelampahan ing kados mekaten paman kula sajenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Kula nyuwun pangapunten. Dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika Nindya Mantri Muka pangersaning praja tegesipun kula menika pangkat patih. Monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging Nalindra. Kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng sedaya para kawula miwah para nayaka. Menawi Paduka anak Prabu menika ndangu dhateng ing mbapa ing kepatihan babakan Pasumpenan menika kala wau kula nyuwun pangapunten nggih. Sepisan kula menika gadahi pangertosan ing mbapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining Pasumpenan sabab tumrap kula ing nami tiyang Nyumpena menika namung nami sampun limrah. Mila menawi kula menika nampi sasmita Pasumpenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan Pasumpenan menika kala wau. Mila menawi Paduka anak Prabu ndangu babakan perkawis Pasumpenan menika dhateng bapa ing kepatihan Bloka Soto. Blakotang terus terang kula mboten saged munjuk atur kersa Paduka anak Prabu Ngastina. Mboten paman inggih. Namung semanten nggih. Gandheng wonten ing negari Ngastina menika wonten nujum. Wonten paranpara wonten pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken Tirta Pandita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor ngelmu menapa kemawon sampun kacakup kula kinten menawi kepareng Paduka ndangu dhateng Kakang Penemban Durna saged mangertos babakan ngelmu Pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene Paduka anak Prabu Nyumpena negari Ngastina keblabak banjir Ludira ngantos ngendhangaken dampar keprabone Ngastina nggir nggih. Oh Durna lan
mboten dawuh, Gen? Mboten badhe ngambali pengedyanipun Paman Haryo Sengkuni. Bapa Duno sampun midhanget piyambak. Duhin Bapa Duno sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken. Bapa Duno, wonten dawuh. Gandeng jengandika menika Parampara, jengandika menika Brahmana. Bapa Duno menika gurunipun para Sata Kurawa. Pandhita ingkang sampun kondang monyor-monyor. Mesinipun namung babakan pasumenan menika Bapa Duno saged mangertosi. Kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko saraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina. Kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa penebaning saka limo, Bapa penebahan kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng kang putra Ngastina. Gandhak blekucuk. Suwalu gembal somarante, somarante hawela, hawela. Lha nuni nggih, Gen? Kula sampun midhangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumpenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika salaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumpenan. Menika boten menapa-menapa, Gen? Boten menapa-menapa. Sesaben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados, wonten ingkang boten. Bapa Duno, wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumpenan. Manah kula mboten sekeca, ati kula mboten ayem krana tumrapula. Pasumpenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun paduka anak Prabu pitados dhateng babakan pasumpenan menika kala wau. Menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados. Mila dinten samangke kula aturi merdekaken pasumpenan menika kala wau. Oh nggih, nggih. Lha nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih, kawruh ingkang cethek, kawruh ingkang cethek. Mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyani gandayani puspa tajem utawi kacitra, kasudarsana, kadaradasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyani menika impen manjingipun tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu. Wondene ingkang sinebut pustaka tajem utawi kadaradasih menika impen ingkang manjingipun tabuh 2 dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu, Ger. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Manjengipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragapan nglilir saking Nindra. Kula sampun kapireng kluru ing jago wonten ing Brangwetan. Sampun katingal sumamburat abrit tekesipun. Anggen kula nglilir saking Nindra sampun gagat bangun rahina. Wah, menawi ngaten impen paduka menika tekesipun manjengipun puspa tajem utawi kadaradasih. Kosek Kakang Durna, pripun Dek Pate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora mung puspa tajeme tok. Titiyani Gandayani niku jam 9 nganti jam 12. Gandayani jam 12 nganti jam 2. Puspa tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine, impen 2 wau janjane pripun? Titiyani niku jam 9 tekan jam 12. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung kelakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung kelakon, mongko banget-banget nek kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegesi niku manjing titiyani. Upama kepengin duwe mas-masan Raja Brana, mongko urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi. Jroning ngimpi wis nganggo mas-masan Raja Brana. Oh, ngoten. Nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngoten. Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan. Manjinge jam 9 tekan jam 12. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyani. Gandayani, Gandayani niku tabuh 12 tekan tabuh 2. Niku wong ngimpi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12 tekan jam 2. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngoten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku titiyani gandane puspa tajem
pusma tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumpenan. Monggo anak Prabu Duryudana linyumpena wancine panjenengane wungu saka nendra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten pusma tajem utawa kadara dasih. Lah impen pusma tajem niku impen sing bakal nglakon bener Dik Mate. Terus werdine napa? Impen negara Ngastina kok keblabak banjir. Mongko banjir getih. Oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae Dik Mate. Apik. Apik. Dasar sampeyan apik siji. Banjir. Banjir nika wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti butuhke banyu. Ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine menungsa dumadi ning alam padang menika mergo banyu kok. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah. Tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngaten. Nggih. Kok wujute banjir? Wujute banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujute abang, tegese wujute getih. Nun sewu Dik Mate, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo nika sapa sing paling langgar abang? Oh, nggih. Nggih ta? Niku abang niku werna sing apik dhewe, werna sing pancen diajeni dhewe. Mula, nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Paduka Tami menika jajanipun mboten sah dipun penggali wonten salebeting penggali. Amargi sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Dhiripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit, abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika lunun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para Nalindra, Nalindra tratas sabrang, Nalindra sak jagat rat pramubrita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kendang kapracundang. Tegesipun? Dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Panjenengan menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawana. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Handayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasumpenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Dono. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babakan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek, werdinipun mboten sae. Sing mawaca buku napa? Nun, sing mawaca buku napa? Lih, buku ngelmu babakan pasumpenan. Buku ngelmu sing mawaca niku beda kali buku sing kula simpen teng Sukalima. Monggo pendhita-pendhita sanes sampeyan ngandhakake nek sasmita banjir niku elek. Niku rak pendhita liyane. Nggumantung anak Prabu Duryudana menika badhe ngumpirsa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mengaten menika, ning mbok menawi panjenengan badhe nyumpes dhateng pendhita sanesipun, tertentu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun samekaken utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampeyan wardini pun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Saya kuncara Handayeng Bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampeyan napa to? 1001 malam. Nun sewu. Niku rak buku dienggo goleki angka to. Lho, iku nang nyatane ya cocok kok. Nyatane ya akeh sing entuk kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara Handayeng Bawana, lajeng dampar kendang kapracondang menika mangke negari Ngastina menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados, nggih. Nggih.
setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepeneban Duno paring dawuh mekaten, raos kula benten. Menawi nyoto negari Ngastina menika badhe saya kondang kaluka kajana priya, pengmanah kula tartemtu ayem tentrem. Nanging sareng kula ngraosaken impen menika kala wau, raos kula melang-melang kadininggal jejabang wonten tebining Balumbang. Kula nggadahi pangertosan menawi negari Ngastina menika mangke badhe nampi bebaya, nampi bencana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten, kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu. Menawi badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika nggadahi pemanggih, wonten alindring badhe anjung keng kawi bawan paduka. Sinten alindranipun ing badhe wonten kalian nanging Ngastina? Mboten wonten nggih, mboten wonten. Amargi wonten menika menika kathah para senopati, senopati sami sekti kalintang jayaning perang. Ingkang sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi badhe anjung keng kawi bawan paduka, badhe jajah negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet, petanganipun kedah memet. Mekaten, Bawana, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumpenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saene negari Ngastina menika tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, ageningipun para sesepuh ingkang samya cecikro mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin handadosaken bingung penggalih paduka Yai Prabu Ngastina. Yai, kula ingkang sagah njagi negari Ngastina menika mangke ngantos penggalih paduka Yai Prabu menika tentrem. Menawi wonten alendra ingkang mantun badhe anjung keng kawi bawan paduka, sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar, ngumrembyahaken asta jangkaken suku. Ingkang raka ing Awangga ingkang sagah kinarya tabuk tawur ngapreng kalendran paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka nalendra mekmarwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya ong kurdo kura reka kiri kiri ronang guna magawi ogelari rawang wang ong didhemat dening pasem kanagem nalika semanten katingal bingung bingeleng kenganglangan penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandene kendhel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarwa ganten wardu jarwa keca ginangodro ngabange dulur-dulur manding dasaring pertala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping lulus barep namo apa to kang dadi darunane ora nomatan mutuka rangke gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling nayaka ingkang wantun mancak panceliti minggah datulaya miyak kang samya sumaya karya geger kang samya mulat pangrombaring para kawula iki kanca piyak piyak ana dalian ana daya mene dalan jo mene dalan ana daya ana daya. Thank you.
Sinungwati, Sinungwati cakat kinari among Mbak Lumembak Umbak ing samudra Palelumut ambrakanggeng Haito dedenceng dencengan Oong Paman Aryo wonten dawuh nggih Dering antus paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya. Nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra. Tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan. Purbawasa wonten asta maduka anak Prabu Ngestina bapan lenggah prayogi. Kula mengestaken dawuh isana Aja kira ingsun tumambu, yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Yen pancen sira kuwi nayakaning raja saka ngendi? Negaramu lan sapa sesembahmu? Dene pangkatmu apa? Kowe wani munggah datriya negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan kisanak. Nun hamid pasang Kalimantabit tinepina ing londoni dumawaing tawang tuwang. Sinuwun. Nun saderengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro. Ya iki ingkang winastan Praja Ngastina. Menawi ngaten paduka ingkang lenggah dampar ke Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana. Pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana. Alah dalah. Wah, menawi ngaten tentrem raosing manah kula. Mergi kula menika sampun kekalangan malaya. Bebasan jagat menika tepung gelang. Kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngastina. Dinten sak mangke sareng kula tambuh. Dhateng sangganing para kawula, kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastane negari Ngastina. Tanpa sarunting manah, tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami. Ora dadi ngopo, sira kuwi sapa? Menawi paduka dangu kaliyan kula-kula menika pangkat patih. Wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing Praja Puserbumi. Mapan wonten ing Praja Puserbumi kasinggihan mekaten sira patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala niki kasinggihan mekaten sinuwun. Patih Naga Pertala. Sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa. Iki. Nambung saderengipun kula munjal dening ingkang kathah-kathah keparenga paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula. Ndak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Yen pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Walah dalah menika to Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalau kengrat ning nuwun sewu kondange ala lho nyuwun pangapunten mboten dados menapa mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala mula
kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk Rekina Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawa sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih nyuwun mriksa babagan Nayaka Negara Ngastina. Luwih becik matura apa wigatine. Mangkir biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dateng umandangipun negari Ngastina, dateng negari puser bumi. Lha nyuwun mampunten. Nadyan jeneng andika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendho. Derajat pangkat ing negeming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abah Balaraja. Ning nyuwun pangapunten. Ngumandangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata sakening para kawula ing sami mestani Prabu Duryudana menika arepa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sundo langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-wenang. Namanipun patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna. Ya, aku Begawan Durna, pujangganing Negara Ngastina. Wah, ta. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing Negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ingkang manjing dados cantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen urang aku ki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dada, gleleng, pacake, gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Napa mung kepengin dadi wong apik ya? Apik o tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek o. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, daya kok gawe masalah. Rumangsaku kok werna-werna lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tungkap angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Renggani Sura. Sanata Prabu Renggani Sura menika sampun mlenggah dampar wonten negaring kusur bumi Nyakrawati mbau dendho. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Renggani Sura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah Gandeng Sang Prabu Renggani Sura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning Negara Ngastina. Matura marang Prabu Duryudana supaya lengser ke prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping Negara Ngastina. Lan kowe tak kandhani biyen sing dadi ratu Negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutup gone ngasta bawa pemerintah Negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan dinanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5 Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipe karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Mergo saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik Negara Ngastina,
wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowano nang negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabone Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabone Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sawijining pawongan ingkang wis nampa wahyu ning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabone Ngastina. Mekaten menggah pengendalipun Sinuwun Prabu Renggani Sura sesembahan kula. Mila sinuwun, sowan kula menika Bloko Suta Blakutang terus terang. Kula mujatur sapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangke kula trimandhap saking dampar keturunan tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Bathara wayah loro jagat naga pertala wonten dawuh menika sinten teka aja meneng wonten ngajengan kura ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku Nalindra ing Awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya oh menika to senopati negara Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk karena kula menika ngertos miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Naotna ing Sutra Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan. Wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak gurawanipun. Wah, sinuwun menapa mboten lepat. Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat. Awit Sang Prabu Renggani Sura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun. Awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo dening yang sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Karna Basusena. Iblis lanet karepe dhewe. Ora tatanan. Lah kok dadi delangap-delangap ngerwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengser ing Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengser ing Prabu Duryudana. Wah, menawi ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemu Purwadasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi kula badhe cacah kasekanipun Prabu Manawa.
jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Mara pawan wonten dawuh nggih teko wonten lampaning kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puserbumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna piwane wate ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh sanes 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 Dipati sampeyan ampun mitados nuwun sewu lho ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puserbumi menika miturut kula namung macoban namung pacoban menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puserbumi ateges dampar menika anggenipun kendang ludira dumugi Puserbumi nggih ta ngaten nggih nggih dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puserbumi selagi ne pati ye wae kendele mboten umum anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna mereka mergi Patih Naga Pertala mereka mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Sok ngungalake dada sok gleleng. Niku wong nek saya ora ngerti kekuatane liyan, ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning meng wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati. Jam setengah siji mengke mati. Napa nggih? Punta, pangutitene. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puserbumi bedah, anak Prabu Tirudana saged lenggah dampar negari Puserbumi tegesipun negari Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bobotuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirangan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Waton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wih, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagian rumanti. Siaganing ayudo nonton ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske ditian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning paparatan tanding yudo kaliyan Prabu Renggani Sura nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan bodhuna wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun Soto kula ingkang kedah nrenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapa Wenembaduna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing dawuh. Budhana kang putus sebo ingsun kundur kedhatun, lonok-non yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Karta warmu. Purna gatining pananggilan. Saus-saus mundur kedhatun celuk sangking dampar kula kedapet gambaran gading kadharaken sanggaring para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning Prabon kawis dengar saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata katon ubayaning marga
Sengastina Maha Prabu Duryudana dewe mandek sedih lo ya mak iya gane ngaturake apa wigatine dene bengi iki sowan neng tlatah Madiun Jawa Timur kene no ya neng daleme panjenengane Bapak Haji
Irwanto Hadikusumo. Yo. Utawa Pak penjenengane Bapak Yul Haji Yuswanto. Yo. Karo penjenengane Bapak Dr. Anda Hajah Kosrinarti. Oh iya. Ya kuwi ndhawuhake utawa ngunduh mantu penjenengane Mas Irwanto Hadikusumo karo penjenengane Mbak Katarina Adi Kumalasari. Yo. Putra saka penyanyi Bapak Thomas Kinro Rosanono dan Ibu Kristina Widiyati. Oh iya. Ora ana atur ingkang wajib diaturake kejaba. Muga-muga langgeng gone mangun bali Wismaya nok, mangun bebrayan anyar. Iya. Tekan ngaken-ngaken ninan-ninan kebak sih sinisian kebak rasa tresna. Iya. Lan uga muga-muga tansah sakinah mawadah warohmah. Iya, pancen bener. Mm-mm. Luar biasa iki nok. Iya. Ora nyono babar pisan kahanane kaya ngene. Iya. Nganti aku wedi mlebu pahargyan kono. Iya. Saka meriyae lan saka apike. Lapangan disulap dadi papan sing endah. Iya, merga menyani Bapak Haji Suwanto kepengin ya kuwi ngremen-ngremen ke putra kakunge. Iya. Wis ingkang wis padha nambut silaning akrama ya, Nak. Iya. Kejaba saka kuwi sakwise dadi manten lah iki. Sing abot iki sakwise dadi manten. Nek le dadi manten wae mesti ya seneng kepenak mergo penare Bapak Haji Yuswanto piyayi sing sembodo ana tetembungan anak pulah bapa kepradah. Iya. Apa sing disuwun mesti dileksanani. Iya. Suka-suka parisuka nganggo orkestra, yo. Nganggo wayang awake dhewe sing didhawuhi, matur sembah nuwun dene percaya karo awake dhewe ya, Nak. Yo. Ning sakwise padha seneng-seneng kuwi sing wajib padha dipenggalih sarta wajib padha dilakoni bebarengan. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Yo. Merga wis mangun bali wisma tegese tumrap aku tetembungane wis ya kuwi wani munggah gapuraning urip. Munggah gapuraning urip tegese merga etungane wong urip ki ming telung perangan kok nok lair netepi kewajiban terus ora ana. Wis ming kuwi wae. Etungane ora sangel-angel. Netepi kewajiban yen kakung dadi bapak sing apik, pakaryane apa ya dileksanani sing apik. Iya. Dadi kepala keluarga sing becik, yen putri ya ngladenono kalan sing kakung. Dadi istri sing becik, ya istri sing apik, ngono ya Mak. Iya. Kewajibane apa ya dirampungi nganti paripurna. Sakwise ngono mengko nedak nurunake ya kuwi turas utawa turun sing bakal nyambung sejarah. Ya Mas Irwanto tumuli gumanti kewajibane mbahne ya utawa bapakne Pak Haji Yuswanto sesuk bakal mala kramakake putra putrine uga. Ngono kuwi terus wae tekan sesuk, Nak. Ya. Nganti tekan turun-turun. Ya. Mula jroning nglakoni dadi manten kuwi pancen ya kepenak ning sakwise dadi manten sing rada angel, Nak. Ya. Nganggo mula nek acara di dadi manten ka mesti nganggo ular-ular. Saiki ora perlu diular-ulari. Wong wis wani dadi manten ki wis pinter. Wong wis wani palakrama kuwi pancen wis ngerti endi sing dilarang, endi sing wajib dilakoni. Ora san dadak dituturi malah ngeceh-ceh swara, Nak. Ya. Pancen yo ngono ya, Mak. Heeh. Lan muga-muga penyale bapak Bapak Haji Yuswanto sing wis kepareng mala kramakake atmajaning kakung. Ya. Pinaringan barokah, pinaringan seger, pinaringan sehat, niring sambi kala. Ya. Iki awak dhewe ngaturake panuwun kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu ya, Nak. Ing atase kowe karo aku saka Ladan Ngayu Jakarta dikeparengake suwang ana ing tlatah Madiun ingkang akeh-akeh sing padha ngasta kuwi gagrag Jawa Tengah. Mula awak dhewe ngaturake gagrag Ngayu Jo ngene iki ya wis. Mbok kaya ngapa wujude mengko upama iso ditampa ngaturake panuwun dene ora ya wis ming dadi penyedap rasa wae, Nak. Ya. Men padha ngerti karo gagrag Ngayu Jo sing sejatine apa kowe sejati gagrag Ngayu Jo? Ya ora, aku ki prambanan kok, Nak. Dadi separo Klaten, separo Yojo. Ya, wis ora Yojo tos ning ra ora-orane ra kepraki sik keprak Ngayu Jo, suluke sik suluk Ngayu Jo. Ya, pancen bener. Heeh. Mau bar seneng-seneng orkestra luar biasa. Wah, nganti kaya ya.
mau sore udan terang yo. Mergo aku diparingi transit, aku moh neng transit, aku mapan neng panggung. Oh, selama udan aku neng panggung. Iya, ngopo? Ya ora ngopo-ngopo. Oh, ya mengenteni udane terang. Tak kira nek ndonga udan. Ora ya apa udan keparingi sing gawe urip kono, apa menungso ana sing ngukuli sing gawe urip? Iya, pancening saora-orane ditolak rak ya iso. Rasa kokean gunem sing tanpa gunawa sik. Awak dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Lae Bapak Haji Yuswanto keparang nimbali karo awake dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki pahargyan tekan esuk, Nok. Iya. Diaturake. Iya, pokoke wujude kaya ngapa wasi awak dhewe melu seneng, melu suka, melu nderek mangayu bagya. Iya, karo panjenengane iki diboyongake kagungane panjenengane Pak Haji Kundang Sutrisno Wayang Gamelan. Iya, saka Bekasi kono, ketua umum pepadi pusat. Iya. Ya mergo kadange Pak Haji Yuswanto kuwi Pak Joko kuwi uga dadi ketua dua pepadi pusat, mula iki kagungane Pak Kundang diaturake atau diparingke ngambil karo Pak Haji Yuswanto. Ya sak gamelan wayange. Gamelan wayang sostin sostitem. Sound system. Sostitem komplit. Iya. Kabeh diaturake mrene, Nok. Iya, matur sembah nuwun karo Pak Haji Kundang Sutrisno. Iya. Oh, luar biasa wayange apike ra jamak-jamak. Gamelane ya apike ra jamak-jamak. Iya. Mula karo aku ya sing semangat li nyambut gawe. Ya pancen bener. Heeh. Sinden gawa pira? Saka Yoga gawa 8, Nok. Iya. Klebu Mbak Elisa Or karo Alaso. Iya. Ning ya nyuwun pangapura karo Pak Haji Suwanto sithik wae mau ya rada gelo penggalihe mergo Mbak Tatin ingkang diarep-arep. Iya. Ternyata wis nampa job ana ing Kalimantan, Nok. Iya. Tanpa ndungake keterangan karo aku, ayo wis. Ya wis ora dadi ngopo. Mau Pak Yuswanto ya wis ngendika, ya sudah enggak apa-apa, nanti wayangan lagi kapan-kapan. Ngono. Oh iya ta. Wis alhamdulillah, Nok, karo panjenengan iki ya ming awake dhewe iki titip marang kagungan wayang karo penyanyi Bapak Haji Kundang Sutrisno, Pak Haji Yuswanto, Pak Joko kuwi supaya sing bisa ngelestarikan wayang iki ya mung panjenengan-panjenengane ana. Iya, sing bisa tresna mergo ya wis kuwi ya jeneng sing dhuwit turah ki arep nggo ngopo. Iya. Wong lapangane iso disulap nganti kaya hotel kaya ngene. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya, nek mung arep wayangan sesasi pindho ya ora bakal ketara le kelong. Iya. Saya Pak Haji Yuswanto kuwi dehem metu dhuwite kono. Iya. Ngono kuwi wis trepok-trepok-trepok. Iya. Nek kowe karo aku dehem rak penyakit. Ha iya. Nek panjenengane wis mes-mes metu dhuwite, Nok. Iya, matur sembah nuwun. Heeh. Sinden neneng 8 diaturake. Ora nganggo bintang tamu. Kersane Pak Haji Yuswanto ora nggunakake bintang tamu. Iya. Sing disuwuni bintang tamu ya mung Mbak Elisa Or karo Salaso. Oh iya. Ora apa-apa. Mau jane ya kok nyanyi neng nggo orkestra ning miskomunikasi karo EONE dadi panjenengane wis dandan ke sore ora diundang kon nyanyi upama kon nyanyi ya wis musuh orkestra ya ora pas. Iya, ning orkestrane ya iso campur sarinan. Lah iya ora apa-apa, Nok. Iya. Matur suwun. Ayo karo mlaku seneng-seneng suka-suka parisuka. Iya. Sinden neneng 8 ketambahan siji iki anake sapa iki, Nok? Iki nek ora pangling tau tate bareng karo awake dhewe ning tlatah Jawa Timur ning Tulungagung ya tau, ning Blitar ya tau. Iki Mbak Lintang Kairo. Iya, iki pancen suarane luar biasa. Aku seneng nek cah cilik-cilik ngene iki do seneng. Nyinden mongko klasik wis cetha dadi sinden apik, dadi sinden sing becik. Iya. Ngono ya. Heeh. Ya mung bocah semene iki aja nganti tekan biar. Iya. Sesuk isih mlebu sekolah. Sesuk setu. Sesuk setu mlebu sekolah. Lah iki mau malah janjane bejane utawa Pak Haji Yuswanto iki ngersake sesuk malam Minggu, Nok. Wo, lah aku malah kualat. Weh, kok kualat? Aku neng kene tengok-tengok neng panggung iki sesuk malam Minggu iki aku dibatalke. Wo. Ngono to. Heeh.
dadi esuk aku selo. Oh, mongko sing diarah Pak Yuswanto ki malam Minggu sesuk. Iya. Ah piye apa wayang aneh wae apa piye? Ya ora kok jur wayang aneh. Tak rasa mulih sisan ngono lho. Ya ora kok jur wayangan kok terus-terusan. Ya ora apa-apa ya. Wis rasa dadak mbayar angkutan. Iya. Wis nang kene wae. Heeh. Yo Mbak Lintang Kairo. Iya. Terus sijine kuwi Mbak Tiwi. Yo sijine meneh iki Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak Ayu lan sak piturute. Yo monggo iso diaturake tembangan suka-suka parisuka. Ya sing bocah cilik iki sikekno. Yo. Aku jan tenang. Ora SMS aku mesti sok takon kok Mbak Lintang nek selo mangke nusul ya. Soale aku nek karo cah cilik ngene iki punya harapan kesenianku ya ora bakal ilang. Yo. Kesenianku, kesenian gamelan luwe-luwe sinden-sinden ki ora bakal mandek. Yo. Ana generasi penerusé sing bakal neruske. Yo. Ayo Mbak Lintang. Jumeneng sakniki mawon ndak selak ngantuk sampean. Yo. Mangga. Yo. Diaturake ya, Mak. Iya. Top bocah iki. Yo. Sik, Mbak, ana layang e. Oh iya. Panjenengan jumeneng sik teng riku mboten apa-apa. Matur nuwun, Bu Cangik sampun winarak dateng tratah Madya FM 106,4 Balai Citra Suara Madiun. Semoga Madya FM pikantuk barokah kados panjenengan ingkang nembe in di dunia pedalangan. Amin. Nyuwun Mbak Elisa gandrung kali Pak Dalang. Waduh. Plus lagu Mblikar. Mugi hiburan pegelaran wayang malam hari ini bisa membawa manfaat dan barokah kagem semuanya. Dalam keluarga besar Bapak Haji Yuswanto, mohon lahir batin menawi wonten kirang langkungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo. Oto ilang ilingi amplope. Matur saking Bapak Sarjono Edi Tambun Bekasi nyuwun tembang Kadung Tresno. Ing nyekar Mbak Ana Pertiwi semoga temanten berdua samawa dan buat Bapak Yuswanto semoga diberi kebahagiaan dan diberi rezeki yang melimpah. Amin. Kagem Bu Cangik nyuwun gending sesideman Mbak Elisa, gerajakan Mbak Ayu dari Kali J keluarga alumni Universitas Jember, Kafisip keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh nggih. Matur sembah nuwun ya. Sampeyan sik, Mbak Lintang. Ya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Hah? Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Ya. Aku nek sing ngruruhi cah semene iki budhekno. Oh. Nek umur 35 40 kae ya cetha. Ya. Ya ora apa-apa. Mau sampean mau kok ujug-ujug pun dandan? Nggih, mau pula dandan teng mriku, Bapak. Oh, kali Ibu, Bapak. Nggih. Oh, nggih, alhamdulillah. Ya. Ajeng nyekar napa dalu niki? Jineman Glatik Glindhing. Napa? Jineman Glatik Glindhing. Oh, diar ora kowe. Cah semene kok iso jineman Glatik Glindhing. Anakmu iki nang ndi-ndi ming gubuk asmara. Iya. Jineman Gatik Glindhing iki lho. Iya ya, Mak. Iya. Monggo Mbak Lintang. Wah, nyenengke tenan. Aku nek ndek anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek. Ha iya. Monggo. Kinupito iki iso lho. Lintang Kairo niku nembang jineman Glatik Glindhing sing nabo malah ra iso. Gayeng lho, Nok. Heeh. Kilo Bapak.
nem sego nggih men lemu awake. Nggih. Iya. Manuk empret pri pating cruwit pating cruwit wi jalurutan gene rongo pati panang piu podo ambyuk piu podo ambyuk piu podo ambyuk ambyuk aning pesabahan yoce nontoni parine ngasru jan aku meri lho mak nek bocah semono kok tembange gathik glinding tur lancar mulane kowe iki nek ngajari anakmu ya ora waton ngajari saiki anakmu sing wedok kae coba nek ning jaba mung nutuki blek dok tak dok dok tak dok tak ngono kae piye karo weh ketok gembuse ngono kuwi apa ngajari tembang lucu e lucu lucu ora bocah iki diajari ngene iki men sindenane apik sone iki gedhe sithik lulus SMA ngono wah wis ngebaki jagat no iya aku sindenku kuwi akeh kok sing ora iso gatik glinding iya ya akeh akeh padake mula iki dadi pamecut iya mangga terus Mbak Lintang manuk petet suara gede ya rung kecekel iya tiye pating cruwet pating cruwet we biasa. Nggih, yeah. Matur sembah nuwun. Nah. Gah, tak paringi sangu nggih. Nggih. Nggih, mesti nggih kok dadakan. Nggih. Nah, iki sangu saka bujange. Nggih, matur sembah nuwun, nggih. Heeh, wis ibumu rasa kok nyambut gawe wae kowe nindhen terus malah. Iya. Yeah. Ki, Mbak, sagura iki ana pamundutan saka Pak Haji Yuswanto. Nggih. Oh iya. Nyuwun kutut manggung saking Pak Sarmuni DPR RI. Iya ana dhuwit 600. Kutut manggung kok ayai ora. Mbah nek tak akeke sindhen-sindhenku sing gedhe-gedhe iku ora usah.
kowe wae tak kei nek kutut manggung sagung mboten? Nggih saged, Bapak. Wonten? Nggih. Sip, ya. Ampani sik. Oh, Mbak. Yes. Wes mbangane keke kae malah ora kurup. Matur sembahnuwun. Teke blekok manggung, blekok manggung. Iya. Blekok karo mentrok to manggung. Heeh. Ya, kaya ngapa? Wah, kutut manggung. Jinuman gatik glinding iso golek dhuwit kuwi nak. Ya wis beres pokoke. Niki pelok napa Slendro, Bapak? Weh lah. Elok tantangamu manut sampean. Manut sampean kulinane pelok napa Slendro? Nggih niki Slendro nggih. Slendro. Nggih. Ya. Wah. Kali digawa nang yojo gempar. Wah, tenan kok wis padha seneng kabeh. Iya. Ayo ning adoh. Daleme Kediri kok ya, Mbak. Nggih. Heeh, tasah adoh. Iya. Sok kala mangsa wae nek pas dolan nang Jogja, pas Mayang rasah kundur. Iya, terus mampir nang omahku. Iya, ngono ya, Mak. Tak jak sisan. Dadi nek dolan ki sangu gelungan sisan. Iya. Nggih. Nek ana wayang langsung dandan langsung munggah ngono wae no. Iya. Nggih. Pokoke pai. Lho kok enggak nggih, enggak nggih. Lah pripun? Ya aja iki mau ming tak blasuke kok. Iya. Terus ning blang. Ha ha. Ha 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 ha
saiki anggone na. Hor katakong kaya ngapa? Hor katakong. Wah, jos tenan. Kong. Iya. Kong. Lho, piye? Mangkarung dewulu lho iki mesti. Iya. Anggunge kaya ngono. Sina, kowe meneng kok sik tak tanding karo anggunge sinden-sinden sis. Do krebo-krebo iki ayo. Seko Mbak Tiwi ayo. Ayo. Ora sembrono kowe aja nganti kalah. Ayo kutut cilik kaya ngene kok anggunge iso kaya ngono. Dene kowe sing wah. Nganti bundet kowe ra. Mangga, ayo. Ayo Wi. Ora katakon coba kaya ngapa? Yo. Aja nganti kalah. Yo. Hor katakong kong kong. Ya lumayan, lumayan. Nek isih kalah kong karo. Yo, jejere. Tak anggone kabeh iki ndak mung do meneng wae. Ayo. Mbak Ika. Hor katakong kong. Ya, utut saya tua saya aleman. Iya. Kong. Utut aku ndek utut kong tak banting. Ayo sapa jenenge iki Elisa. Ya. Ayo kutut alasan nih. Hor kata kong kong kong. Ya, wis ape? Ya, lumayan. Jejere. Ya. Wah, iki mentok apa kutut iki? Gedene semono. Kutut iki nek kutut sing bangkok ya gede, Mak. Iya, coba kaya ngapa? Ya bangkok iki coba yo. Hor. Yo. Hor katakong kong kong. Ya, rapopo. Ya. Kutut wis mulai aneh-aneh. Heeh. Jejere meneh, yo. Ya. Hor katakong kong kong kong. Wes. Wes iki kutut kedawan gulu iki. Iya. Sejere monggo. Sorono kok rumah saku kaya blasteran kok. Iya. Ya. Kong kong. Wes. Iki kutut go